Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mur prei. Mangan terus. Resik-resik dhewe mboke. Karo dipane diengas-engas ger pokak. Wis mbuh. Tak tukokno porsi sudut. Nang rekane turu nang ndi kono lho, Pak? Turu kok apa-apa mbok jowo kaya. Gak nyudut deh. Sak turu-turune aku ki wong penak kok. Turu ning ngarepan kena ning tretisan kena kok. Duh kok. Enggak ya, enggak. Sumpah. Wes sik karep piye omongo. Kan wis untuk sesek. Perkara ngombe obat ngono anak perkara teko ambekan apa hubungane. Embo salah ibu piye. Ora pianan iki tak mbok syuting. Ger-ger. Diteni ya, Dik. Umur 40 ke atas. Wis los dol. Katokan ya ora bihanan ya. Titeni. Nek 40 ki jek apik. 40 pokoke meh 45. 45-an anggir. Wis ngowos. Gebes trot. Aku ndek nom ora ngene kok. Kaget sithik trot. Ana buka lawang, begadak nyup. Diwan sing gelem ngono. Aku kok toko Arab kuwi man. Rana wong doyan iki. Palu ki suwejakno kan ndek wis sesek kok. Bisa tambah sesek iki, Pak Sen. Terus goreng terus ngombe. Piye dhewe. Wis sing jogan nyapu iki aku iki pake umbah-umbah lah. Ya. Garane Didi. Umbah-umbah aku bingung. Umbah-umbah. Ono pol kene. Dadi jablek dibayar piro? Tak bayar. Iki tak mangan kok pisan. Ya kowe tak kei mangan tak openi tak kei mangan. Sasene piro? Hah? Sasene iki nek mas sasene sing penting trae wong bojo, wong keluarga, sing penting tak kei mangan. Pegawene apa? Megah apa ae. Nek wong wedok pegawene ya resik. Pensiune apa? Pensiune ya resik kuwi anake gedhe anak. Omah dhewe wis ra urus. Isu aku wis makani pitik, makani manuk iki manuke. Manuke nemoke lah jam 4 tak tetokno ning njaba ngene iki. Wah. Ket tegel karo apa iki? Kenal apa? Tak cekel ae oi. Mbok nanti kek kene. Syuting sapa kono kan? Ngapem mbok.
tapi seneng. Senengnya dek kakek apa namanya kartu Muhammadiyah apa nggak salah yang wong kesel wong duwe iki seneng ya. Yo. Terakhir wong urip yo obah, wong baru ae kok yo. Iya wis kroncal wis teko pasar iku. Obah. Lah yo, obah yo obah. Ora apa penting bocah. Ayo. Ah. Ora gresuk ora kerjane wis bar ke pasar. Wis sedina iki dodol kok pira? Pira? Biu. Aku Capek kok ini dodol pira? nematan yo blong. Tantok 15.000. Rokok jake lah. Aku kadang 50 teratuk. Apa tuku marik-marik yo. Engko nek gak payu yo Pak ya. Wah, hati-hati. Jajak tikus langsung sing kedua itu suan-suan kok jajan kadal warso. Coba jajane penyakit itu ditambal. Jare ini kan nek sing muni untu. Jare nek muni sing untu, Pak. Itu kenapa? Untuk bolong iso jare. Nek sing kondo. Lah tomboe kon pemirsa sakmono kae iki dhewe-dhewe, Pak. Kon nglakoni kabeh yo. Wis diceritani nek aku ki obat-obat jowo ki wis kabeh. Yo rajin ngantek-entek. Mbah Dewi. Iki aku Ibu RCRC aku mbah wis bagi tenaga, bagi gawean. Tuku angger wong atok tawar ini. Tuku saiki lak perlu ikrak. Angger ini. Tawar tanah lek. Nyampe kopior lek motone. Tuh, nandur lombok lagi ancam paling potek kudu total pitik ya tugel. Bersih. Kena mumet ya. Tuh, pitik ya. Kerai. Oh, Sri Frank. Tak warai. Ora nangis kan. Jare prei. Hah? Apa? Hah? Kenapa? Apa ini? Tak sekali jangan asem ya, Pak. Ada apa ngirim wong macul apa wong Daud? Hah? Nduk kok. Ya kan boten. Hah? Pembayane kowe.
Rumah kondi. Rumah kondi. Asal bobolan. Sudah. Sing ragati mah ketok glowing. Ya kan ngambung lah kepelasan. Lihat. Kos mateng. Mana, Mak? Anu mantep deh sore niki. Iki sing geden. Enak kan? Enten apa-apane niki namung dusune to sing minane Jipang bareng gadu nika. Manganan dia, manganan. Jipang kan jemah pahit. Lah niki asline niki jemah pon sok jemah mburi niki kan jemah legi ya benjing. Tapi kula bancaan disiki. Bancaane teng griya piring. Mboten bancaan teng anu ngoten. Oh, alah bancaan terus mangke kula niku. Kene iki manganan pisane mak iki arang melok. Ini kan gerentuk ini aku dikeki anak genten kei rono iki gak rono. Perasaan. Kan dekane make mboten arep-arep anu kan medine make pun nyukani kula. Iya, tengane, Bro. Aku kula mboten kelan santen, Mak. Mboten patek tak kelan asem. Asem siji apa asem loro? Asem-asem Asem loro. Aku asem dong telo kene ae. Kok wis mateng iki lho. Ya ampun. Ya wis mateng. Iki aku mbah-mbah kan. Nggih, Pak. Ini kok jam berapa? Nggih santen nah. Kok gak jenuh ya, Pak? Ngeten lho, Mak. Kan malam jemahe kan enten. Tapi asline kan jemah mburi niku to jemah pon nek benjing kan jemah lagi. Tapi kula disiki wong ora gawe-gawean lho, Mak. Kula sampe tak tumbasno baper ngono ae. Nek sing wong-wong kan biasane ana sing gawe tape, gawe ranginang. Sing gedang Mak mungkin urang merah apa? Kene mendina wis anu gedang kok. Lah gedang raja. Mak, tak kelakno asem. Ya usah kan Pak Akasan. Wong loro kok nang. Mama masak mesti Tinggi, mantek no. tinggi muktin. Kan biasanya mae enten apa akeh kan ngono. Ya pokoknya sampe nek manganan ya kowe sing masak dhewe lah ora aku. Masak nopo ya ndok kelan opo ndak Karo ono kowe. kaya sapa. Lah kowe tetep kaya ibu-ibu. Sing kaya ibu-ibu. Foto pitik. Awak. Dikira. Ya, tangan ibu-ibu. Alek lah. Lagi ngeteri sapa? Anu tok, jenengan tok. Aku gak gawean. Beneran. Ngambuk kayak iya. Lagi kula anu mak kan mak iki kan prei. Alah mak ben gak sing masak lho, Mak. Mboten nganu ngoten. Kok ngono kok mbok perperi. Mak iku terus ngoten iki tak anu ni wis gak sak masak. Aja mriki ngono ke, aja mriki ngono ke. Makmu ning ngono ki mbok. Pantes ngomong. Kan yo ngrepotno. Iya. Biasa. Omah wong loro. Saidik lho. Mak wis to sing penting cukup. Duit saidik lho, Pak. Pitik sitok, Pak. Pitikku dhewe mak gak tumbas. Ya petik tanggal blencong wong kowe. Makasih ya. Nggih. Terus sing bales. Pokoke wis to mak, wis jenengan kan anggaranmu kayak opo-opo wis opo-opo dino ki opo digawakno. Dadi yo sempet yo ngene iki nek lekas prei ngene iki. Durami yo enak. Mak, berarti gene sing ngoten nang. Kene. Mangan minat tok simit ya Allah. Guys. Wis iso ya, tak ngerti ampun kok kata. Nek pindah. Sesuk ae mak. Ada kepangan tenan. Ya kan wakum ya. Kerdus jipuk. Aku disipuk kali ini. Gak sedeng ngono sak kerdus ora sedeng. Itu iso langsung sarapan kowe. Ban wong ngalah terus sarapan ya iso. Heh. Masak yo mak yo. Aku mau ngono mak aku terasa masak. Sehat selalu. Amin. Sehat. Nggih. Nggih.
Nek tikus kok tutupi kan sisan tutup ngono iki. Nek tikus lah. Aku tak nyeluk Rafa. Apa Biasanya utane? sing open-open kan kue ini. Ya. Sarapan apa, Mak? Rafa, Mak. Ya wis matur nuwun ya. Turun Dek ya. Nggih. Nggih, Pak. Kula tak mantuk mak ajen matur tumbas baper entas. Lah yo biasanya kan berkate mungkin enten jajan-jajane to, Mak. Jadi tak tumbasno baper ngono lho. Apa ampun. Kancane engko awan. Mboten, Pak. Malamnya Jumat kan anten to. Dan paling ya sekitar jam-jam 5 niku lah kula bancaan. Oh sore. Lah, jemahe pon bancaan teng kuburane mriku. Raine. Ya manane bancaan. Nggih, bali nang desa iki ngoten iki ngono nek Gunem wong. nggih. Nek Mamet gunem biasa. Tapi nek teng mriki kan nek manganan mboten bancaan teng griya ya, Pak. Mak Riyen bancaan teng sendang tok to. Oh, iki aku tak ibu kei Bu Yuni. Ya tetep aku yo olah-olah yo, Pak. Biasanya kan olah-olah yo. Aku ngolah-olah mak dah. Ya, Pak. Ya umur ya pas ning kene kon lamur. Ya Mbak. Nang kene yo, Pak. Nah. Omune gawa-gawane dhewe kono apa kono. Mak Seneng. apa yo? Kok dhewe. Anggere apa mesti aku dikeki anggere apa dikeki ngoten. Mak. Ya. Itulah tak olah. Paling jangan gede ya, Pak. Cek pitik Pak, kayak pitik nang sargedu kae. Iya. Nggih. Matur nuwun Pak Sekar. Nggih. Tukang matang Pak. Matur nuwun. Ya padha be aku namanya murung teko niki. Sing umbah-umbah pasak mak sing umbah ki aku. Ngrewangi masak. Iya lah ya rebut cukup ngono ya. Rebut cukup sing penting uripe ki damai ngono. Mbek keluargane. Yo pitik sapi niku sing Nek pamane bentel-bentel adol pitik. Ya aja. Iku ya, Kak. ya pun Nak mantel. Ya wes terus. Ya. Panganan wis nek boleh. Tak isen. Mana? Nah, apa lagi sih orang kena. Gak kena iki. Gak kena. Masak kok tak ngapusi rasa, Pak. Tutup lagi. Di sekolah. Guys. Ini untuk kiriman konten mur Daud. Asem dadak. Sambung. Oke. Banget deh. Cek teko sekolah njetmu yo ora sarapan. Asem-asem nek anget-anget enak. Godhong apa ki rawe. Godhong rawene tak buah isik. Wis ngat. Ndek ini pindang kaya. Stop. Coba sekali guys. Iki mau sego konggone perbaut. Sakmene kae guys. Wis ki mau dikek gedang piring. Manganan iki. Manganan nggih wis ya. Ya awakmu tak tutul nggih. Tiwas manganku entek. Jajal. Piye jajal iki? Apa cerita opo nek Gusti dadak menurung tak tutul tenan nggih tak goleki. Lah ku segoku enggak sak tekro iki somong iki. Mas. Wong dek ngene iki piye mergawe. Ini kira aku mbuh neh. Jane wareg aduh. Masane pirang detik iki mau. Bangeten ya Allah. Saya kira tak ibu. Mas. Bukan.
Ini gerak ya ibu neng, ini carane. Iya, awas tak review apa ki mau. Wis di review ki ger muntah sak tompo iki. Ya Allah, ini gerak review neh. Ampun. Astagfirullah. Lah wis entek sak tompo ingger. Ya Allah, urung tak cututno, masuk bugang. Ini ki kok yo mangan neh, masuk. Wis duduh-duduh ndek mentak sak mini, nduk terus karo crita iki. Dadak man malah urung ditutul, masyaallah. Nek balik nih nah. Baranilah gak apa-apa wis. Tambahane iki wis. Kontan ngene iki wis. Bismillahirrahmanirrahim. Dia mau wis sindir. Gak ketutul. Mangan kecap nggih. Mangan kecap mah tak skip alah. Pancen iki yo badak sapi wis to nggih. Wis kecape teko Amerika ra apa-apa, berarti cek urip ki. Ajane wong ilat-ilat desa kon piye? Kowe latem peyayi kok kira. Beda. Didikane wong peyayi mbek ora beda ngene. Pokoknya sing iki mangane. Nek sore koyo kebo. Ndek urip. Tapi parah aku. Berjebung ora tak tutul. Banget. Mergayo ora karan parah. Gak masak kira aku untuk kiriman no. Wis ambil asam-asam ya sedino kiri. Lah kok sedino? Karo dino 3 dino ijek wong rene kok ijek. Wong bendino manganan ki nggih wong ndek niki desane ndek niki. Nangge pira wene le manganan. Wis manganan le. Ambek pindang nak. Sangat pindang di ora kedungu. Nang kangkung. Susu wis mbah pakane, panes mbah wis nyapu ngarep. Aduh sirapa karo Saisa. Aduh lempet-lempet kok paling ngepel nek sore mending nek ngepel aku. Nah ini cek resik. Aku nak ngepelin sore dia kayak arang esoknya arang. Sekarang kan. Jika jangan asam-asamnya apa enggak ada nih rupae. Rina belinya udah ya. Kak baca om.
Kene bar no ndek. Tak tambahin. Tak kayak plastik ya. Gabekan plastiknya sing kuwi kena dikletek. Alhamdulillah, rabbil alamin. Masyaallah warna. Aduh. Seger ya. Kayak gedang piring kae. Nggon iki manganan ki opo patek oleh kene pangan 4 takir 5 takir ya wis kok. Kon eweh-eweh ngene iki wong pancen ora dikeki wong sapa kok. Ya aku dek nane dikeki pisanku kuwi. Buyune manganan dikeki. So yo gawekno gethik ngono ae. Jan gethik ngono. Seperti ternomor ngono. Ono ora wis engger. Nomor kok gawane jangan gede ndang mek-mek dhewe kok nomor. Wong panganane aku gak tau nggih. Panganan tak iki kanggo rewangku, iki kanggo aku gak enak nggih. Wis panganan. Wis to rasa bingung. Perkara panganan ora usah. Wong kuwi yo rapi-rapi. Wis ngewangi gawean, wis ngewangi mergawe dianggep batai dhewe. Ngono kira aku. Marai wong desa nggih, marai wong nek wong piyai yo beda nek. Wong beda didikane wong melok wong aturane piye iki enek nek nang Indonesia. Nek aku gak. Rego mateng iki yo mangan. Ayo mangan. Nek wong kene kene Cina-Cina ngono ki yo ora nggih, yo ora mangan dik. Yo tetep duwe unggah-ungguh sibosito. Itu tetep enek. Nah aku gak wis mangan ayo jam mangan bareng dik Dames. Mangane kok, Mbak. Kono nenggok mlangkring ya dadi taek, ben nenggok kene ya dadi taek. Padha-padha dadi taek. Ayo jam mangan. Marah iki cilik iki kan ora tau duwe rewang anggir, rewang pisan iki wis kaya batai dhewe dulure dhewe. Wis kaya wis ngewangi mergawe, wis ngewangi golek pangan ibarat kan ngono. Kita memberikan upah ya sebagian upah yang lumrah lah ya. Gaji mereka. Apa kan ya cek akeh darane. Mangane kok enak apa ndego enggak ndego. Ngono iki aku yang mulai sore ngono iki apa-apa kulkas-kulkas ngene tak golek kabeh. Mulai sore gak enak apa-apa ngono. Aku mlane kadang ngono iki nggen mbok gawe ngono iki nggen. Akeh-akeh ngono iki asam-asam. Ngono iki aku ndang terus tak pangan dhewe gak tak gawe kulkas ngene iki. Pas wayah mur gak entuk apa-apa ngono iki. Jago Mbak sing penting ndek kae iki tak meno iki sing ngewangi aku mergawe nggen. Nek aku kena eweh-eweh wong ndek kae kan sering tak oncal nguri, tak oncal ngene ngatemi, tak oncal nanti, tak oncalno. Nek saiki gak aku kan iso nek sing ewang-ewang nggih. Ben entuk pangan nggonku kan duit kan rondo uta dadi bentuk jangan bentuk apa duwike ben kena nyangoni liyane, nggo butuhan liyane. Nek entuk pangan kanggonku kadang kanggone biyune jangan kuwi yo jangan momok tempe apa yo kepangan yo pisan pindho wis dagowo. Iwak ngantek perang-perang. Oh jenenge ndek kae yo ambek saiki yo beda to nggih yo manggung saiki lah ibarate mangan iwak ngono ki ora ngantek cerongoan ngono. Nek ndek kae yo cerongoan nggih. Nek saiki iki iwak mangane mbok darani gaya gak apa-apa. Ya wis dagowo Mbah. Nek iwak ngono tonjokan opo niki utang dagowo. Matan tak kek kulkas. Engko berdigowo dodo mentok ben gak mambu. Padahal berkat piringmu tak lebokno kulkas jan kok kan terus diopeni ndekne ngono. Timbang gak dianut diodot-odot iku tak lebokno kulkas kabeh. Kalau Mbak berkat nenggo apa jenenge? Nenggo freezer openi raketang bumbu-bumbune. Nek sego nek mbok gowo ya gowo. Nek gak gelem ya mbok pakan pitik. Ono pitik ya. Sing lanang yo mbok pipi cuti yo duwe sapi nggih raja kayane. Aku wong seneng sing gelem ewang iki tulus iki kok ora pamrih iki ngene oh gak.
ngerti wangi mergawe kaya apa ngono iki aku serah dhewe nggih. Terenyuh atiku gampang terenyuhan, gak iso nan aku. Wis lha ki mbok aku klambiku apik lho nggih, apik. Aku seneng kae ya tak wehno, tak kandhani. Ya tak wehnya ganggu. Ora lek dames nganggo pantes alhamdulillah klambi kok apik nek dienggo wong malah entuk pahala. Timbang tumbuk-numpuk nunggu lemari ge nek gunane nek dienggo wong walah dienggo. Nuwi tak tukokno ngono ki ya dienggo ae ngono kok. Tak tukokno rega pira kae 70 mbah pira ku ya dienggo ae nang ndi ngono ki dienggo pantes nek dienggo. Dekne nganggo kuwi pantes. Ngono ki aku wis mikir ngene cak sopen aku wis bar korban apa aku entuk gaji apa ya pengen nukokno. Ngono iki pikiran iki enek biasa. Oga aku ki terus tak nggo walah tak nggo dandan iki dhuwitku ra. Wis aku klunduk. Oh aku oga mikirku oga dhuwitku gak tak tokno ngono-ngono ki yo. Aku semua berbagi mau sedekah. Tak nggo bangun ini lho pokoke meraden tetep peraden omahku. Aku mikirku ora ngono alah nek enek rezeki ndare yo iso ngono. Sing penting dhuwitku iso bermanfaat kanggo wong. Untungake ngono ndek kae mulo. Ya Allah, muga-muga aku iso bermanfaat kanggo wong. Ya mbah ditampa elek, ditampa apik. Aku dhewe atiku dhewe iki ngono. Aku apik ditampa apik, ditampa elek. Ning wong nek kaya wong kaya aku iki biasane penampane elek, kan. Wis kuwi saka tirone. Kesatuanku mbek bojoku. Penampane elek. Tapi akeh sing seneng, ngono. Akeh sing seneng tapi akeh wong sing ra seneng. Tak tulung kaya apa tak pamane tak anokno apa ki nang batinku ki yo tak tulung kaya apa nang penampane elek. Tenan kok gak bliduk ya kula nek liduk cangkemmu kok nopo. Penampane elek wis gak apa-apa. Sing penting aku tetep apa sing dadi prinsipku, apa sing dadi keinginanku, aku aja ngasek nggugoni sing ora-ora. Kudu niatku apik bakalan ditampa apik. Sing seneng ambek sing ora tetep akeh sing ora seneng. Ya wis tetep aja mikir wong ora seneng tok ngene ngurus kapan apike. Yo gak. Wis bener seger waras ya, terus sing kalan sedara. Dono plene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.